Desa Konser Pasukan Ambiar. Mantep ki. Tes tes, halo halo, cek tes, halo. Apa aku salah? Oke mantep, nanti malam kita konser guys. Cok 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 cok, ja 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 me. Cek aku koksi. Wah Ramoni, wah cermati deng. Dok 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 dok. Jo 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 mik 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 mik. Mantap. Oke. Ya kan, dewe iki rondok gerbong loro tok kon wingi piye ya? Piye meneh to le ngendus kancane kelemah kelemer males males. Wah, ora guna kabeh rondok gerbong loro tok iki piye? Ora apa-apa lalik lah ngene lah. Piye jebitane entuk piro? Ya biasa to, men parjo to ora tau metu. Ah, kencen. Ora ngajar kok jebitan 500 gilo wae ora tau aweh ya. Angel ngono lho gune lho. Wah, kudu diapake ngene iki. Ngono lho. Ora siwang siji. Karon karton mamo barange piye? Karton marmo kae. Kaya padha wae angel. Walah wis. Ya wis, wis. Omongane angel-angel. Serap lah, sepenting ana pemasukan sing liyane lah sing ngono. Sing penting isan-isan kene lah apa-apa. Sugeng dalu pasukan ambiar. Piye, piye? Iki padha semangat to? Oke. Lek. Pindah priding aku ya ono apa ya lek sing genah kowe Chan jamu dene Deni temenan iki ono perampasan apa ya anu iki wis kliwon meneh ngene lek ya ini dhewe wong loro meneh opo iki ya opo iki astagfirullah lek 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 lagu selanjutnya ambil suara. Pengen kumong siji es nutrisari. Ready, tangan di atas. Kepat. Wong sing tane sing butuh kok aku sing ngono rene ya wegah kok gitu lho astagfirullah jenengku jenengku anak Ya Allah. Ya Allah. Kok gak ikut pengen piye? Eh? Sing bener kuwi kok tak
dari katul jadi sok nampuk. Ah, sing tenang, sing tenang, sing tenang. Tas tenang. Ih. Ih. Ya, cuma corok nih lho. Kurang ini kok. Heh. Pesetan. Oh, oh. Tenang, tenang. Ih. Orang gue coba akan melukis aku lu jalannya ini lah galak pesina si gendang lu ini mabuk banget dan sekarang rata wadus aduh mabuk banget mas, mas, mas tenang, tenang yang kok ngomong lu kecek kau, kecek kau mabuk banget, mabuk banget Kalau mau setan sama toilet bawa dia. Iya. Bener menon. Masalah barang baru nih, ijin balik nih. Kok ngeyel leram. Ya gila. Jangan satu jadi sopan. Rai sok dijemok. Tenang wes sing tenang sih. Aduh. Lupa deh. Atau enggak? Saling. Nah, nopo kowe wae. Saling. Ora, ora saling. Lah apa? Heh. Iki meh to mik. Mik ora mantep iki. Tenang sik, sing tenang, tenang. Apa iki yo? Iki tenang. Jal. Wah, ratelo. Eh demek to yang duwit ngono kuwi. Kok gila. Yo, golek mangan yo, golek mangan. Masalah ke marah do turun neng kono ngopo kae. Eh, alah. Eh, ayo tangi wesawan. Wes. Woi. Woi. Yo, wesawan do tangi. Ayo. Eh, kene mangan sik. Ayo tangi wesawan. Eh. Wesawan. Tangi, do nyapo turun nang kene. Tangi, ayo tangi. Wesawan. Do ngopo malah turun nang kene ini ora mule. Eh? Ngopo lek tobi? Wesawan iki lho. Setan kuwi lho. Setan iki kuwi bengi kuwi. Aku dirawani aku lawang. Yo aku ora wani bali turun ning omah. Walah. Lek tobi turu kene. Wes. Balik weh, balik saiki balik ayo ndang balik yo. Iki aku meh makan iki golekne pakan sapi ku yo. Eh balik balik. Ndang balik. Wis awan barang kok ora do digoleki. Ngomah yo balik. Masalah. Setane wingi. Setane wingi. Iki setane wingi. Aduh Mas, aduh. Eh. Aku tuh setan. Lah terus? Aku ki wong dadi ki ngene lho Mas. Wingi kan aku iso-iso nang pasar. Heeh. Terus aku ki kecopetan. Terus? Terus aku ora nduwe duit blas, lha terus omah barang. Walah, berarti ndek wingi ning kene kowe wirawiri to. Njog golek duit nggo sangu mule. Masalah, Mbak. Mbak kok ora ngomong dikirane kancaku setan kepeden kabeh ke. Oh, lah terus rene ameng apa? Aku meh mbalekke. Eh, alah. Ndek wingi 20.000 lho, Mbak. Wis rapopo lah, Mas. Iki 10 kali lipat. Rapopo, Mas? Weh, matur nuwun ya, Mbak ya. Matur nuwun ya. Ya, ya. Wis aku tak males. Terus, oh ya, ya, heeh. Ah. Ya. Mbak. Ya. Dadah. Dadah. Alhamdulillah malah tau duit tau. Nyo, seket. Alhamdulillah. Seket. Aku 100. Matur nuwun. Alhamdulillah, yo, bali. Gulane pakan. Ayo bali. Ayo bali. Ayo bali.